jenenge senikir goreng, Mas. Tuh, senikir goreng. Lah, waduh, dadine malah gak ijo royo-royo rek. Yo percobaan. Pakai tepung bumbu. Ngene lek wis diwalik. Embo tapi rasane adurek-adurek apeku rek. Lah, oh ijo ya, Mas. Tapi yo embo yo rasane tunggu saja. Ya jane saiki Bu hari anti sambat nasional ya. Jadi apapun yo kena di digoreng. Aku dhewe aku tunggu yu iki. Alah. Sesuai judul anti sambat nasional. Nah, sudah anjane hari anti sambat. Entek anune beras ireng entek. Saiki masak nasi putih. Nah, kita makan terong senikir, bakwan senikir, saya mang dicoba mang lo, nasinya putih. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Kriuk-kriuk iku lek ngarani bahasa Indonesia ini apa? Crunchy. Ternyata senikir iku lek dikasih tepung, ditepungi terus digoreng, rasane crunchy, kriuk-kriuk. Enak. Gak pahit. Rasa senikirnya pancet. Terong. Tengahnya lembek.
suapan terakhir. Udah.